Yor mandap ling siring dalu lintang biyo sumebiaring kegono datang wonten sabalaning malang Samirono datang lulu kenging katri bawane ling siring dalu cerita konges kendra sagede penetro kesesana ingkang dipun bujeng areh menapa ingkang dipurantos pramila ingkang nggih samadya menika nyerosaken kawontenan pertapan harga samar inggih titumapan boten gemalaning pondok enggaling carita nyerosaken ingkang wonten pelataran pertapan rah tau ing perenging gunung Sapa Agung Semar nderekaken ingkang Bendara Raden Janaka sowan ing Begawan Abiyasa ing riku Semar pinuju ngengsa salira bengok dhumateng anak mantu Bagong dadosaken gara-garaning jagat raya
cinta karo sapa iki cinta sing ana pati karo sapa iki Windy ya delok kene karo delok kono iku beda bokong-bokongane sing kene cek umat piken perawan nak oh ya api iki api ya api anane api nggih bokong-bokongan goblok arene di kurang mendek di kurang mendek lah mulak jentit lho ngono mati yo ngono kurang mendek wat ah ngono ya jengking apik ngono jane Banyuwangi yo ngono iku eta ku yo ngono ah ayo mau didik neta iya iso jelek ngono arek ah saeber nak iya ayo goyang maneh nak ya Pak panjake cek rokokan pegel mau menjengking terus iku mau ngono ah ayo ta ya ayo garakno dintekno Banyuwangi ya kepindah panjake nom-nom ganteng-ganteng rata-rata mahasiswa sindene ya ngono isih prawan-prawan rata-rata mahasiswi Unesa iya luar biasa yo Jung iki sawan ana nggone yaiku pawadan ing ana nggone Trata Kedung Batapara menak oh iya Gedung Batapara ngangso saketara wiwit biyen aku lah wis kandha sing tak jaluk mbok yo sing prasaja aku ora butuh apa-apa butuhku sabar lan nerima katuran jumeneng Bumita paring panglipur marang Keluarga Kedung Bata matur nuwun Abah Buari matur nuwun Mas Eko Umi amanah terima kasih Bu Guru Lewi Widitasari matur nuwun dipun jaipongaken sepados langkung dayem goyang tipis-tipis
ya sing prasaja aku ora butuh apa-apa butuhku sabar lan nerima iki generasi emas Langgeng Budaya. Kaya ngarani generasi emas. Pandak sing tuwek-tuwek entek kabeh nang. Ya. Iki cukul mahasiswa, mahasiswiku sing nyengkuyung pagelaran Langgeng Budaya. Iya, Mas. Dadi anake panjak iku rata-rata gak sing dadi panjak ya, Mas. Gak ono nek nyambut panjak iku soroh tak andani. Nyambut panjak iso soroh. Kalau wong nyambut gawe pabrik, iya. Ning nggih guna ora ateges mikir dhuwit utawa golek dhuwit ning awake dhewe iki dadi pelestari budaya. Khususnya seni wayang kulit gagrak korongnya. Nek gak ono sinden nom-nom panjak nom-nom sapa generasi penerusé. Oh iya. Sampun barengi gak kena diukur karo dhuwit pira bayarane panjak gak kena ngono. Sok kala mangsane nyambut gawe ngene iki ya bayaran, sok kala mangsane gak bayaran. Ya kae iya mau nyambut gak bayaran iki. Sak umpama dulur dhewe kanca dhewe. Mentolo penjero bayaran, ana sing digawe kancamu dhewe kanca panjak kanca sinden. Mentolo penjero bayaran. Lah ya beda jenenge dulur to kanca. Lah iya. Mulane sakmu bareng aja diukur karo dhuwit. Masih wayang kalau bandrol itu nak tenang. Delok sing ngandhek-andhek sapa sing ngandhek-andhek. Nek wong liya monggo dikai harga normal. Nek sing ngandhek dulur dhewe, kanca dhewe mentolo kon ya ku madakno karo wong liya. Ya gak mentolo. Aku nek dulur dhewe to kanca dhewe ngandhek-andhek mau tak rega murah. 12,5 sak campur sarine misale. Ngono ya nek kanca dhewe. Mene wong liya tak pawon kudu 1.000 meneh dadi 13,5 sak campur sarine sak teropi. Ya ngono banjur diatur karo dhuwit. Iya. Nangso sak Bathara. Nangso sak Bathara. Ki sowan maneh ana nggone Gedung Bata RT 8 RW 3 wilayah Porong Sidoarjo.
Dalemen pepundhenmu Abah Buari nak karo Umi Lik Ananah. Iki sing digawe putrane yaiku Mas Eko Prabowo karo Mbak Leni Lufitasari. Biyen mulai ya tau tanggapan ngene ya, Kok. Iya sing digawe Abah Buari. Tahun piro, Mok? Nek gak salah tahun 2012. Iki biyen kemantenane Mas Eko pikantuk Mbak Leni. Saiki dhewe putra sing barep lanang nyunakno nekakno awake dhewe maneh, Nak. Lho, tibakno kene wis tuwek, tibakno kene kuwi mau. Sapa sing ngarani Jepno? Wis tuwek, Nak. Oh iya. Dadi biyen kemanten iku sing wayangan saiki dhewe gawe nyunat wayangan kene maneh. Iya. Diayomi karo sing urip. Duwe gawe rong dina kaudan. Kaudan nak diayomi. Ya, nek wong temen iku ya ngono, Cuk. Kamu wis sadurunge seminggu benda winaudan wilayah Sidoarjo diterjang udan, terjang angin, malah wilayah Prambon akeh yaiku angin bunting beliung. Bisa ya didongakno nang tentrem. Masih Sumatera kaya banjir gedhe nak. Ya. Ya didongakno muga-muga sing digawe Abah Buari Umi Lik Ananah Mas Eko dalam Mbak Leni anggone digawe antuk yaiku barokah Gusti Kang Murbeng dumadi. Amin nak amin. Kajate apa? Sunatan. Wo sunatan. Sing disunat putrane yaiku Mas Eko Ananda Ahmad Radika Putra Pratama. Oh iya. Ya muga-muga sing disunat Ananda Ahmad Radika Putra pertama yaiku muga-muga dadi anak sing manut karo pituture wong tuwa, anak kang bisa mikul dhuwur mendhem jero asmane wong tuwa, besok bisa dadi putra kang migunani tumraping nusa bangsa utamane agamane. Amin amin. Aku gone nyuwun ana kesane Gusti Cung muga-muga Abah Buari sak keluarga anggone digawe iki antuk barokah Gusti sakwise digawe nanggap wayang iso slamet sing nanggap. Amin. Slamet sing ditanggap. Amin. Lan slamet kabeh kang nonton tanggapan, kabeh sing melu tirakatan, kabeh sing melu melekan ana daleme Abah Buari muga-muga tansah pinaringan sehat lahir batine. Amin. Kabeh penonton sing melu tirakatan ana papan kene muga rezekine akeh tur barokah. Amin. Panjenengan wong melek ilang untuk muli ing jagat ya, Mas. Iya, Nak. Wong melek ku rezekine akeh. Nek gak percaya buktekno. Oh, sembarang tanpa pembuktian sok kalau masane gak percaya. Iya, Mas. Kene Nak, bengi lakon panggungan sing nulakon Mas Eko. Wahyu katentreman ing sanggit liya. Oh, lakon wahyu katentreman sanggit liya. Biasa sing nampa wahyu katentreman iku nek tak Pandhawa ya Janaka ndaramu. Ning bengi iki beda. Iso ngene kuwi, Mo. Iso nek lakon carangan kok. Lakon wayang ku loro. Lakon Pagem sing sumber saka layang Pondok Kelir karangane Ki Surwedi. Ben pindho lakon carangan sing gawe dalan. Oh, dadi nek lakon Pagem sumbere saka buku, nek lakon carangan anggitane dalan karangane dalan. Kene biyen nek ana dalan sing gak gelem gawe lakon carangan iku. Jaluk lakon jejer. Terus dalang tekondi nang gone Candi Pari kono nek wong tuane Swardi Ki Mujianto Mbah urip biyen iku temenan tanggap wong gak gelem lakon carangan gak gelem jejer tok. Oh iya. Mulane penonton kene akeh sing paham lakon wayang Jawa Timuran, akeh sing paham lakon iku Pakem Gagrak Polongan biyen urip Gawata biyen iku senengane lakon jejer lakon Pakem. Oh iya. Awake dhewe manut sing nanggap nah iya. Gunama ngangsu sak perkara. Ngangsu sak perkara iki meng ana krawuhing dulur saka tlatah Pandaan.
Sugeng dalu padalan Johan Susilo ing Pagaran kula nyuwun gending sambel kemangi kula gawakaken madu liar supados gak dingin lho kene wis enak pepundenmu iku Bapak Abdul Latif saka Jatirasa Sumber Gedang Pandaan iki nek hadir nek rawuh nek nyuwun gending mesti yaiku ngaringi wujuding madu kanggo kesehatan iya aja ngombe liyane ngombe madu ae iya awake sehat ya matur nuwun Bapak Abdul Latif Jatirasa Sumber Gedang Pandaan wis diparingi wujuding madu tasiki nak ya diparingi tanggapan nggone Pandaan ya saiki paringi maneh cidek maneh kapan mau sing cidek wilayah kene tanggal 3 Januari nak ngetan lumpur ngetan nang wilayah Dalong Watu Kecamatan Beji Pasuruan iya mangga Bapak Abdul Latif mbok menawi longgar mangke tanggal 3 Januari Lampu Budaya Swanten wilayah kidul wonten Dalong Watu Beji Pasuruan sonek go diatur nama panjenengan Bapak Abdul Latif sambel kemangi iya uga ana panjenengan iki saka dulur dhewe iki bang marawayang kita aku belajar dalang biyen sapa nek Bapak Sakur Kesaben tadi kin awakmu belajar dalang biyen Bapak Sakur iki pencinta wayang ngalor ngidul ngiting langgeng budaya nyuwun gending lara tresna karo Rabi Wayuan diaturno nak ket biyen senengane yo iki oh iya matur nuwun Bapak Sakur Kesaben yo jong biasae sampeyan iku yo ben taun ruwah desa wayangan tasike awake dhewe nang gone wunut kesambene nek gak salah Cak Tanoyo iya panjen wayang dadrak borongan iku isih lestari kok sabdo uga ana panjenengan gending saka Bapak Baktiar iki YouTuber hebat channel luar biasa nyuwun gending apa nek nyuwun gending luntur jaranan besi transfer 50.000 ya kono jong diaturno siji mboko siji ana panjenengan sambel kemangi lara tresna Rabi Wayuan luntur ge ngaturno panjenengan Bapak Sakur luwih dhisik lara tresna karo Rabi Wayuan sing nyuwara Presiden Joko Tlatah Bedok Puri Mojokerto Mbak Wati Semilikiti Mamai Dira masih Wati ki biyen melok aku yo cilik no durung dhe apa-apa melok aku saiki omahe seluruh kendaraan wis ruga papat dilak-diluk ganti sepeda motor soge nak soge ngene medhit iku ae ya soge angkon luar biasa rezekinya akeh sonek kena Mbak Wati katuran jumeneng ngatrak lagon panjen saking Bapak Sakur lara tresna kalian Rabi Wayuan Spoti kanca pengrawit langgeng budaya pelestarian tembang dolanan numpak sepur yo kur bareng kita numpak sepur lagune arek cilik-cilik biyen mo. Ya nek saiki gak ono lagu-lagu ngono. Wati. Nggih, dalem. Lagu dolanan apa iki, Mang? Numpak sepur. Numpak sepur. Cakepane apa Wati kemang Wati? Sinten numpak sepur? Ya jawab. Bodho nang
Terus? Iya. Paling aku yo perukun, grup langgeng budaya. Cocok, panjenengan wong rukun. Nek wong rukun iku golek sandang pangan gampang, rezekine ya akeh. Kita terjunjung rasa kerukunan Mas ya. Mengko Loro Tresno mandhape Rabi Wayuan Bapak Sakur sing nyuwun nggih penggemar wayang ketaku belajar dalang mbok menawi kersa minggat dhateng panggung joget bareng kalian Mbak Wati nyuwara kalian Mbak Wati kula sumanggaken. Loro Tresno langkung rumiyin. Monggo, ayah Sakur, monggo. Cakto Candi Pari matur nuwun. Mas Subur Kedung Boto terima kasih. Mbak Lucy sekalian pemerhati terima kasih. Bapak To, Mbak Ani, Pak Kris Kali Tengah matur nuwun. Rundingan apa ora pengin bagus minggah Pak Sakur goyang bareng kalian Mbak Pati.
Yone lawa wadon atine mulya terus nih Pak Sakur nggih penggemar wayang di zaman aku belajar dalang saka mangsane yo mulai tanggapan wilayah Sawan Candi Bari Wunut Samben sone dungakno sia terus ya geler gumanti cung geler gumanti mari sebelah kanan Mbak Wati saking blender sebelah kiri ana panyuwunan sambel kemangi saka sing duwe madu sak pandaan Bapak Abdul Latif mbok menawa pesen madu asli, madu tawon, madu telanceng kok iso berhubungan langsung cocok. Maka sambil kemangi langsung berdua menika Bu Guru Driviani salah satu lho gak ono iki Mang iku tak arani Driviani iku Mang temen persis jane bunder iku hari saiki hari iya Mbak siapa ini? Mbak Aris iya Mbak Aris saka Tlatah penanggungan Trawas Mojokerto berdua kalian calon guru saking Tlatah Candi Sidarjo Kali Cabean Mbak Neta iya mereka berdua sambil kemangi Aris lawan Mbak Neta Spoti konco pengrawit langgeng budaya tole belas lagi Mas. Zen iki gantos. Gantos. Mbak Ari saking pundi? Saking Penanggungan Trawas Mojokerto. Tapi sanes gununge nggih. Desa kan iku. Desa niku sanes sing gunung. Nggih. Kula tanggal 18 wonten Duyung Trawas Mojokerto. Monggo mampir. Ya Bang ngono melek nang kono apa ngampirno iku. Nggih wangi melek. Nah, ya nggih. Marung saiki, marung sego pecel. Marung ya. Kalian Neta. Niki mahasiswa saking pundi Net? WKS. Napa? Wijaya Kusuma Surabaya. Wijaya Kusuma Surabaya jurusan karaoke. Ya betul. Napa? Karaoke. Jurusan olahraga. Olahraga. Polinena, nah, polinena. Poli kok poli. Poli. Baiklah, langsung gimana? Sambil kemangi ngaturaken panjuran saking Bapak Abdul Latif. Berdua Mbak Aris kalian Mbak Neta. Sambil kemangi dados.
Sambil kemangi sampun dipun aturaken. Gelir gumanti nek. Gelir gumanti. Ora campur sarine iki. Oh iya ngono. Ora kulit kok men. Ya, belajar seberangan. Anakku Vivi di siswa SMP Negeri 2 Kerbuk kelas 3. Kemarin juara 1 lomba mojopat tingkat Kabupaten Sidoarjo. Luar biasa. Nganut nak karo bapak nih. Wait, nek lajang karo bapak nih karo ibu nih. Bodoh-bodoh kudu getak ya gal titik didikane gal titik tak oleh beda-beda nonton cacat gitu tak oleh semua itu punya kemampuan sendiri-sendiri. Oh ya maka anak kalau Vivi mangke nyanyi lagu nopo terserah kanggo panglipur paling panglipur kanggo belajar kendel berikutnya nek jadi mantap lanjut nang SMK Negeri 12 Surabaya SMKI jurusan Keramintang kumpul KKI jurusan Pedalangan ADI jurusan Keramintang didik anak yang ngono genah iya masih danes biyen iki gak wani gamelan kok maning wayang gamelan gak wani akhirnya kelas 5 SD kancane sunat kalau tak tarik gelem nang pucuki nyatane saiki wis tau ges pinter wayangan tau iya seneng nek sekolah nang SMK kalau mulang awe tambah luwung iya Deka Bibi katera jumeneng nek dipun sepoti kanca pengrawit langgeng budaya apa iki anakku rek iki kok iso lho liyane sepet ae iso lah kok sekali rumang sami kita ndak lodrek ae jaman iki cacat yo ngono iku adikmu ya liyane sing enak ayo tidak nasi enak Vivi rempong nasi ngaida iki adekmu nasi sama-sama takrib pula oh boleh aja budak adekmu belajar kan jelas di sing enak sing aneh itu jane jane ayo sing rame ayo Bibi jumeneng kita bisa rame ya seneng kon yo. Yo gak gerame, mosok dhewe dipadakno bantengan. Liyane akeh kok. Kan? Garap duwe. Ayo Bi ngadewe. Sepatu kok bapak. Yen awan aku ra ini loh yang penting turut tanpa lisian ya goyang tipis-tipis Botol
Lah ya kelas 3 SMP sakne dawane. Bapakne dukur, ibune ya dukur, ati ki iso. Kok iso munggah di sekolah rondo terus. Sing penting lagu. Kan ngerti undang-undang lagu budaya. Pasal 1 ayat 1 dalang tidak pernah salah. Iki jelek-elek. Iki undang-undang lagu budaya pasal 1 ayat 1 dalang tidak pernah salah. Pasal 2 ayat 1 ketika dalang salah harus dianggap benar. Ya, balik mana? Bibi nyanyi apa, Bi? No? Lamunan. Artikulasi ya. Lamunan sih. Ya, lamunan. Lah itu cetok. Dadi nek artikulasi ku lambe utawa cangkem, aku ndak cangkem. Rodok manaf sing ngono mesti cetok. Nggih. Mower sampai. Beka, buka keyboard aja, buka gamelan, gak tadi mana itu. Buka keyboard, lamunan. Masih duduk di kelas 3 SMP Negeri 2 Gerbung.
Pulung Sari. Ya tetap semangat belajar. Gak ono wong moro enak, wong moro mulya, gak ono masih bapak biyen kecilik ya melok bangu. Tanggapan ya belajar melek. Jonjo nek dikandani wong tuwa iku anut. Iya. Ya nek zamane mo arek saiki wis ceklan HP ya. Nek ditonton ganti. Iya. Ye, niki wae wonten panyunan Ojo Cidro saking Kadang alumni SMP Negeri 1 kanca sekolah biyen mau Mas Munib gedung sumur rembung nyuwun Ojo Cidro. Diaturno. Ki kari luntur karo Ojo Cidro kok terakhir ki anakku Sinta sing durung nyuwara sisih kiwa niki mahasiswa UNESA prodi bahasa Jawa wis program skripsi dilungkas meraih gelar sarjana pendidikan dadi guru melanjutkan S2 monggo langsung ambil PPG nggih monggo. Monggo mangke lagu campursari ta kanca-kanca campursari cek nyambut gawe. Dipun sepati kanca pengrawit langgeng budaya. Naik becak lagu anak-anak. Cilik amona lagu ini kita. Wonten. Bisa melakukan. Saya jajal. Saya mau tamasya. Karo ecek-ecek tok liyane meneh. Ecek-ecek. Ya, Ci. Siapa nyanyi ecek-ecek? Ya, Ci. Ya, sing ecek-ecek Mas Sultan. Saya mau tamasya Ciro lu. Saya mau tamasya. Goreng Pak. Goreng. Gak mereka sing ecek-ecek gak iso. Sing jajal aneh. Sinta-sinta dhewe. Tempone ku cek padha ngono. Napa? Mesti satu ecek-ecek. Siapa saiki sing ecek-ecek? Bodoh masih enak. Aja panggil ya, Ciro lu. Goreng guyu goro-goro. Lah iya. Saya mau tamasya. Menyanyi musik serius dijiwai ngono lho. Ciro lu. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Iya. Iya. Keramaian yang ada. Iya. Saya panggilkan beca kereta tak kok enak. Terus kira mau model iku. Gak tayo ya. Saya kira lagu apa? Kereta gak enak. Buka kipat ya. Boten Pak. Lagu apa lo? Niku Kusuma Wijaya Mang. Kusuma Wijaya. Besok lanjut S2 kok PPG. Rabi dhisik wis laku. Boten. Tetep pengin dadi guru dhisik nggih. Nggih monggo PPG riyen kuliah S2. Lah Kusuma Wijaya dados. Mahasiswa UNESA prodi bahasa Jawa Sinta Joko Satru Sukodono program skripsi hampir meraih gelar sarjana pendidikan.
Sinta. Kemarin mata kuliah Gending Jawa daerah iki. Mesti tak tak. Boten nggih. Kayak nanti. Boten Pak kula kelengan. Oh, anaknya sing gila ya. Dosen praktisi. Sindenan kan? Lho ya ngono wong sinau bener-bener. Nggih, diuruk dosen praktisi Pak siapa? Pak Adang. Nggih, luar biasa, terima kasih Pak Adang. Pak Adang niku dalang apa mboten? Pak Adang ku biyen anu apa ku mahasiswa UNESA prodi bahasa Jawa saking dadi guru bahasa Jawa. Kenapa kok takon Pak Adang niku dalang? Apa aku kepingin dirabi dalang? Mboten. Lah, kok pertanyaannya seperti itu. Nggih niku rahasia. Rahasia nggih. Ning sakniki pun saged nyinden nggih. Adang permainan Saged nggih. Kira napa mau iki sing digarap? Wonten sabu jagat. Sabu jagat. Celeng mogo. Celeng mogo. Cokro negara. Dan luar biasa jeneng abot-abot tok. Kelas STKW lho desa saiki. Isi niku Pak. Yo. Isi kelas lare-lare. Lah kok isin? Isi kelas isi. Oh, kelas isi Surakarta gitu benar. Lungguh jangan bodoh jangan bodoh. Udah nani gara kancane ae. Ki ana panyelat lagu nak surga di balik dosa. Ini untarane Mbak Windy saking Pak Selamat Wow. Kena Mbak Windy Arista. Ki sing duwe warung kopi Pendowo Dawar Blandong Mojokerto. Nek peritanggapan nang gone warung. Gimana Windy katuran jumeneng ngaturaken surga di balik dosa. Monggo Spoti kanca pekrawit langgeng budaya. Kendulit kae. Lagu dangdut niki Windy nggih. Nggih. Saya mainnya sak pira, Mas? Mungkin iya. Ajal. Bawa dhisik. Boten. Kade bawa. Boten. Tangan punten langsung kemawon. Langsung kemawon. Panjenengan saking Pak Slamet. Wow. Surga di balik dosa dados. Pak Selamat. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat berdaya.
di dalam jalan terang, tak takut dosa pada Tuhan dalam pandangan manusia. Matur nyuwara nganggo penjiwaan ya ngono. Masih cengkoke dicekak-cekak ya Jurono ya wena. Nggih, matur nuwun Mbak Windy saking Selatan Dawar Blandong Mojokerto. Iki terakhir ana panyuwunan luntur mangsa Bapak Baktiar durung diaturna nyuwun garapan jaranan Samboyo. Iki wau wonten panyuwunan orang muno saking Mas Munif Gedung Sumur Ngrebuh. Monggo langsung berdua Bu Vita kalian anak kula niki pun dados guru Fadilah saking Tlatah Bojonegoro. Monggo langsung berdua. Ya. Disepoti jajal nek mang demung karo saron sebukane saiki buka gambang. Ya. Sepotan buka gambang. Ya. Jang kaya apa kok lek melok kancane. Sepot kini rek gal titik sing nyuwara sinawar iki enak. Ayo War. Ya enak Cak War. Sore dibakno iki mang ana Cak Sunawar. Nggih, siap terus Cak War iki. Nggih. Lagu luntur langkung rumiyin jaranan mangke mandhape dhateng orang muno. Luntur slendro ku enak, pelok ya enak. Nggih. Monggo. Luntur garap jaranan dados. Yo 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 yo
Sidoarjo. Pecute gak ono pecute. Ayo ngono. Jarane gak ono pecute gak mandi. Awas awas. Sampun nggih niki wekdalipun mepet lakone cek nang kecandak ora ngono sanes wedal nggih mawon ngapunten Mas Munif gedung sumur kembung enak jaranan enak malah aku dipikiran tahun ngarep langgeng budaya iku nggarap jaranan dadi awan ganti giro langsung jaranan lho penonton jaranan hebat cung iya tadi iki nonton nang taman budaya penonton jaranan luar biasa nom mantok baru terus kang centong yang ngono dan daweres penonton bawa ya nek diagetakan nek tahun iki tahun 2026 garap bandengan lang budaya tahun 2017 garap jaranan gantine giro awas ya tenan jenenge sapa jenenge apa udah ya budaya. Dermakan bangunan. Hei kau darahmu jangan kau semua dosa percabaan pertapan lah tahu. Tak